Ora lho jenenge ngeterne bojoku iki arep mangan dimsum jare. Ale mangan iki sik sesuk ale njukuk cara dadine matenge panganan iki saiki iki sik pesen ngono. Ning kok yo ini kaya ora umum mandak pesen apa dadak nyapo nek makan tak untuk ae. Endi wong kene. Wah, panggah mulek kayak ning kono kae. Lah iki sing ngarepku sing teko kere lho wis mulai. Apa dadak nyumbat kambil barang ngono carane kae. Bakule iki. Jajale tak cetekane. Tangga ubah kayak. Lah kadek masa wis saiki. Malah ngompot. Aku lho madak misir mangan kacang godhog mer, ndelok kacang godhog. Malah oh sing digarap oh wis digawa sisan bae pangan saiki oh pantes ngene dadak mbebak barang baling ngene iki kakale dadak nyelipne barang Mae Jarot ngono baling nyelipne ngantuk ngetepluk sedina plek panas nyambut gawe ngentang-entang waya turu kok. Cek malah opo. Sini.
Ini bar becek, macak rembyoh ini ya. Lah kok wis oleh? Jare sesuk. Nggak iso dipesen ae, iki pun nggak kabeh oleh. Ngerti wong ngono sore mang aku ini. Tapi sore mang kapan aku ini? Iya. Ayo gula kacang. Saya oke, Kak. Ruame. Bisa lebih lah bisa. 20.000 di sini dulu. Kapan? Di sini apa tadi? Hah? Di sini tadi. Baru. Macam. Nggak bisa dipesen loh. Ready-nya saya esok sore. Nggak misalnya anu. Nya. Ini apa? Gula kacang godhog wae intine. Ah, karo gula kacang godhog. Ora remangan apa? Apa kuwi jenenge? Dimsum. Ora remongan mangan dimsum. Kaya lek dipesen kae lho dhewe ini enak. Larang. Apa? Kok ngantuk aku kan memangnya jam piro iki? Reo cukup wong yasinan yo. Bar ini bagi sana. Kemana-mana nih komuni. Kok kan yang dipesen, Mbah? Lah nyapa kok ngono ora kena dipesan. Ambo, bingung aku. Lah anu ki kok iso? Lea penak mesen. Lah berarti ki arep kanggo diunggas. Kok kok iso? Karena kena dipesen ini kan yo pilih males dhewe. Lah ya harus ngono. Kayak kok kan ora beku to ya. Iya kan jenengane frozen. Kan kuwi lho digoreng, Mak. Frozen ta? Heeh. Berarti ora sing kalah penak lek kuwi gawanane. Tapi lho ora di anu ambek dhek. Mek gur di packing koyo dimsum kae ora di apa ya jenenge? Kan urung eneng toppinge ngono. Urung sih. Ora kayak mencolot Ora. Sesuk tuku sing mencolot-mencolot. Iki lho dhek yo ora nggih kris lho. Perlu dicurigai lho. Ah? Dhek lho ora nggih kris. Kok berarti rengke video wis kok rasane wong. Stasiun nek ora. Lah, yo Masuk nganan sik lurus ae belok nang kono kali ya boleh kamu. ngerti wong ngono mampir ning The Queen kuwi. Tak gelem tak jak ning gone Mak Asing. Oh, Kapan? Iki. Nyapo? wah akeh kadang. Wis Gone tutup, Mak Asing. wis tutup. Wis tutup jam 09.00. Sendiri. Langsung. Enggak usah wes bawan. Iya. Saya aku ngantuk. Anu, golek brownies Tiara. Boleh tiara
paduan Imlek karo Ramadan. Kae Gitu. kilo kolab. Iya nek jarane kuwi. Iya. Kolab iki guys. Nah, iki Kita kulit kacang godok. Kacang godok. jaluk duit ya, Mak? Juga ning kono aku ya sing tuku iki. Bapak tuh dari suatu jagung kita Tuh kono lo, guys. kono si anggun jembatan lo. Dodol ora wong. Yo ada. Aku ngerti. Kae lu sing nang Baju. nang payunge kae lu. Kita bentar kayak gitu. Payungnya urin-urin itu. Mojo ikawi. Api kacang-kacang ora udan kok gak mangga. Iya. Parkir ning ngarepmu kan. Api kacang-kacang. Oleh diutang yo an. Iya, aku pernah ngutang. Kenal ora kita. Tapi aku ora pernah tuku neh. Besar kok gorono. Ditukokne kacang nang dicoba pokoke wis. Wis ngono pokoke. Iki arep mulih wis meh teko omah iki.